Pareng samekta ganti sawi gendiri tuwujuning pepanggungan ngadani inti pengaosan kalenggan dalu mriku. Sora wicara lan wanci kasumanggaken. Semoga matur sembah nuwun.
wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallahi wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'du. Ngarsanipun para asatid, asadatiyah, para alim, para ulama, para kiai ingkang kula ta'zimi, malikinipun Shahibul Fadilah Bapak Kepala Desa sarta perangkat lembaganipun, para pepunden pini sepuh sesepuh ingkang dahat winantus agung karahayun, sedaya para tamu kakung putri ngamen kusuko pasuki merap topo saking keparipun Shahibul Fadilah Bapak Haji Purwoko sekeluarga bilih wanci dalu kalenggahan. Kula panjenengan kasuwun rawuh sepaton nderek jangkepi wontenipun acara kirim pandonga dhateng almarhum Bapak Haji Niyat Marmo Suwiryo kalian almarhumah Ibu Tijah Marno Suwiryo kalian almarhum Bapak Muji Warjo Wiyono ila hadrat akhina almarhum almarhumah Bapak Haji Niyat Marmo Suwiryo, Ibu Hajah Tijah Marno Suwiryo, almarhum Bapak Muji Warjo Wiyono. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu kepareng matur saderengipun monggo sami syukur dhateng pangeran, ngaturaken pujian dhateng Gusti krana menapa kula jenengan sami kempal niki ternyata keparingipun pangeran. Tur asline Bapak Ibu gesang kita jenengan sami iki namung lampahi takdir. Dadi awake ditakdir dadi wong syukur, mulut jenenge menungso duwe rasa kamanungsan. Artine nek dijiwit lara aja sok njiwit wong liya, niku takdir. Ditakdir padha wonge padha uripe mung jatahe dhewe-dhewe. Niku urip. Kula nate matur urip nek rong perkara bungah karo susah, nek ora bungah ya susah. Awan bengi nek ora awan ya bengi, lanang wadon nek ora lanang ya wadon, mati urip nek ora mati ya urip, niku urip. Ana tembung wong ngunduh wong pakarti, Pak. Niku wong Jawa. Dadi awake dhewe iso mulya napa mboten gumantung tumindake dhewe-dhewe, bukan karena nasab, bukan karena intelektual senes, bukan karena pulung mboten. Dadi wong saged penak napa mboten gumantung tumindake dhewe-dhewe. Ana tembung cakra manggilingan. Donya ki owah gingsir mboten ajeg, mula ditembungke aja sesungaran. Aja tumindak adigang adigung adiguna kumalungkung sapa sira sapa ingsun. Menungso ki papan nggo napes, Pak. Mboten selamane awake dhewe ngeten mboten. Mula niki nggo ibrah pelajaran nek ngirim donga dhateng leluhur kita nggo pengalaman, nggo pelajaran. Tibake sok mben aku ya bakal kaya ngono. Mula bengi iki nggo nakdirke awake dhewe, nggo pelajaran awake dhewe isih urip ki digunakake sing sae ngeten iki. Lah sok mben kantun awake dhewe dikirim donga kados mbah niki wae. Lah sok mben semen iki ya nek nyewu ya ngenten iki. Do pengajian ngeten iki nek nyewu. Esuk ben sing sedo-sedo sok ben
yo nyewu terus ngundang campur sari. Mubaleke nggih kula. Kok ijo urip mbahmu ku ya ijo urip dadi aku tak keri dhewe. Lah ngono aku mati dhisik sing ngisi kan renek dadi sumben kabeh iki bakal kaya ngene iki. Mula nuwun sewu dadi kabeh iki sumben nampa dielingke pangeran Pak. Gusti Allah ngelingke teng awake dhewe. Wa man a'rada an dzikri fa innalahu ma'isyatan dungka wa nasuru yaumal qiyamati a'ma. Sing sapa do mlengos ora percaya do maido marang peringate Gusti Allah dawuh pangeran mula dheweke bakal ngalami urip kang sumpek, urip kang menyusahkan, lan besok ana dina kiamat tak dadekke kumpul dadi wong wuta. Bareng wis gelo renek tambani lagi ngomong qala rabbi lima hasartani a'ma wa qad kuntu basira. Gusti kenging menapa jenengan dadosaken kula dados tiyang utama mongko nalika urip saged mriksani napa-napa. Mila Gusti Allah nggih namung mesem kola kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalika yaumal tunsa. Ya kaya mangkono kedadiane nalika ayatku medhun kowe do mlengos ora ndo gagas. Mila dina iki ya bakal tak tokke sinadyan to kowe nangis nganti luh getih ora digagas kali pangeran. Mila sampean iki termasuk wong sing kamulyan. Jagong ngeneke pengajian ya gelem ya purun nganti tekan rampung niki termasuk kena ayat niki ya sumben bakal tak tulung sumben bakal tak apik-apikke tak dadeke wong sing mulya mula Kanjeng Nabi dawuh idza madza banu azama ing qata amalahu ila min salasin mongko anak Adam termasuk awak dinikmati padahal pedhot ngamale kabeh mung ana telu sing bakal melu kados dene almarhum Bapak Haji Niat Marmo Suwiryo, Ibu Hajah Tijah Marmo Suwiryo, Bapak Mujiwarjo Wiyono. Niki titikane wong sing apik ngene. Ketika nek wong kirim donga kathah sing do nyengkuyung niki titikanipun wis entuk kamulyan ngeten. Nek disewu kok ora nek wong teko berarti dhisik uripe elek. Berarti uripe tiang telu niki apik kabeh seneng sedekah. Mula sinadyan entek pirang penggoda wae diniati para putra wayah mergo ngirim bapake ibuke sing wis sedo kondur dateng Kasedan Jati. Mula tak dongake Pak Haji Purwaka muga-muga murah rezekine. Kelebet sing rawuh niku muga durga yuswa. Kene wong angel kok didongake do ora amin kok. Dadi kamu balik kok cangkem nggo dolanan ya iki kowe iki. Ditaleni sik. Nggo nganggo gombale timbang kaya ngono iki. Ora sak kesusu alon-alon. Intine kok sak jam rampung wis. Ora kudu nganggo lagu-lagu. Wis. Tak tatane dhewe ngali wis mengganggu wae. Sodakotin jariatin sodakoh. Mila Bapak Ibu sing nomor loro awak ilmu yun taufihi ngelmu sing manfaat termasuk awaladin solihin yadaulah. Nah, nek pun ngoten terus pundi kewajibane teng awake dhewe aja nganti lali. Tak elingke. Kanjeng Nabi sampun paring dawuh. Alam kubur saben dina nyeluki awake dhewe. Ning do ora krungu. Dadi amben dina alam kubur niku ana baitul wahdah. Aku tempat papan omah kang sunyi sepi. Ben isane rame, ben duwe kanca ning donya do seneng maca Al-Qur'an. Alam kubur njeluki wong semene mbani. Wa ana baitul zulma gelap gulita nggonku iki mula nek ben isane padhang salat malam.
Dadi saurunge mati do seneng salat malam, alam kubur dadi padang jinglang. Termasuk wa ana baitul turafi, tanah lumpur ndut sing jemberi benisane resik kuburmu, mula nganggo amal sing becik, amal soleh. Termasuk napa wa ana baitul arafi, aku ki tempat kewan sing duwe upas mandi. Mulane son penawari upas mandi jenenge khores kon neraka niku, nek kowe ning donya do seneng maca basmalah bismillahirrahmanirrahim, penawar upas ula sing gegirisi. Termasuk nek nomor 5 ngomongke wa ana baitul su'alu mungkar wan nakir, aku papan pitakone mungkar nakir. Nek nganti iso kowe bakal dimulyake turu nganti teka dina kiamat, nek gak iso bakal dipolo gantang. Napa? Mula ngathah-ngathah wikir wirid dan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah, kewajibe anak dateng tiang sepuh nek wis mati apa? Paling boten telu. Siji, ndongake utawa nyuwunke ngapura, iki tugase anak. Dadi kebakti anak ki mboten enten batese. Sinadyan to bapakmu, mbokmu wis sedo ning alam barzah, alam kubur, anak kewajibe ndongake termasuk nyuwunke pangapura dhateng pangeran. Ji, nomor loro seneng sedekah di atas namakan wong tuane sing sedo. Dadi sampeyan iki sedekah ngeten iki aja dienggo dhewe. Sedekah ki diniate kagem tiyang sepuhipun sing sampun sedo. Enten setunggalipun prastawa gati nalika enten sapa pengin teng donya ditekoni malaikat. Lah kowe karep mulih ki apa? Malaikat tak mulih sedelo. Apa arep salat ora? Apa arep kaji ora? Apa arep maca Quran gak? Lah arep apa? Sedekah. Ditekoni. Lah kok mung sedekah ki apa? Fadilah sedekah. Ternyata sedekah ki iso ngedohke geni neraka. Dadi sedekah ki iso ngedohke geni neraka. Gara-gara sedekah bisa buka orang suwene pun nek bareng ngoten dos pundi kewajib siji nyambung paseduluran silaturahmi nglumpuke tangga palih ngeten iki putra-putra termasuk Pak Haji Purwoko niki nglumpuke nggih tak umbeni dhewe rasa to kandhani tak umbeni dhewe dadi wis kabeh niki klumpuke keidaran sedekah niki kagem bapake kagem mboke sing wis sedo. Lah napa enten dasare enten? Wong Arab Badui iki tengene Kanjeng Nabi ya Rasulullah, kula ki ajeng panen kurma. Pun kathah kurma kula ajeng kula dol ning ganjarane dol niki badhe kula hadiahken dhateng tiyang sepuh kula ingkang sampun sedo napa saged Kanjeng Nabi? Nabi matur iso. Maknane napa? Awake disedekah kagem tiyang sepuh niku saged. Syukur waktu kurban ya dikurbanke. Monggo dadi tiyang sepuh-sepuh kita nek saged dikurbanke. Kula mbok kula nggih pun mati, bapak kula pun sedo. Nggih kula niati sedekah. Tak tukoke wedhus loro. Tak niatke bapakku, tak niatke mbokku. Aku ora dhewe. Lah wis loro kok. Dilokke, lah kok sampean malah mboten? Yo somben nek duwe neh aku. Tak golek sik ning posong sik aku dadi. Ndelare nggo tuku wedhus ora cukup wis. Lah niki lho. Termasuk awake dhewe ngeten iki. Lah, termasuk napa? Sedekah niki ora bakal lunga. Dateng Pak Haji Purwoko, inna fi shadaqati qamsu khisalin, sesungguhnya sedekah itu bisa menyimpan 5 perkara. Pak. Dadi nek 5 siji tajituhum fi amwalihim, saya akeh rezekine saka mundhak rezekine. Dadi Pak Haji Purwoko sedekah niku kathah niki nggih entek ora umum Pak nggih. Dadi niki men nek 20 juta entek kok sok luweh lho. Lah nggo kanca-kanca campur sari iki 10 coba iki mesti ngono kuwi. Terus nggo ingon ki 40 wis 50. Terus mung baleke 10 wis genah iki. Lah ngono ki wis oke. Ning mboten masalah Pak Haji Purwoko. Ngoten lho. Dadi wong jenenge muliakan ulama itu ganjaran gede.
Wong dongane ulama bismillah mawon ki nuwun sewu iso naik rezeki saka swarga. Nyuwun donga Mbah Yai. Gur bismillah tok. Niku Pak Haji Purwoko niku rezekine langsung kaya kali mili wis ngono. Ngono. Mula nek kepengin kaya kali ya tambah ana. Ngono. Aja gur 1000 seprapat. Lah wingi ning kula mboten masalah ngoten mboten kula mboten namung guyon dadi mentermisu mboten kok kula golek ngoten niku. Kula diundang teng mriki pun seneng kula teng mriki pun 2 kali mriki. Mbah Lurah dados kepala desa mriki pun panggih ping Mbah. Ping kalih niki nggih, ping kalih terus zaman putri nika Bu sapa ya putri ya. Bawati terus dados dewan nika. Terus iki ora dadi iki. Terus dadi dewan. Mboten lah, aku ndek kanca dadine. Aku jagoke kepala desa ya bosokno dihapus turu-turu dadi. Kuyumu ngece wedok ngece. Yen iki termasuk awake dhewe iso bahagia. Elakne nuwun sewu niki cara ngene wayang diaturke wayang. Suluk 6. Slendro 6. Le. Saranane yuk. Saranane wong yen luhung petatopo kurang guling elinga salajat meka yen wacana kudu manis muri sing seming sarira seming sarira sasama sahabi kelap-kelap katon leregen sanging sang mawe gandrung sang barang katul kermoyak mayek wong tan murung mung dadi mungso tan murung mung dadi mungso
Dingolena prabeng lampu sirna madaning palugon ing Narayana kekerasana kowe Udawa. Mula tak timbali mrene ngadhep bapak ya ngriki nek Widara Kandhang. Mongko aku ndek kewajiban momong kowe kabeh. Aku kurung kembang arep binandhunging kana jari Narayana karo kekerasana Udawa saiki dadi begal. Rumangsa isin mongko aku eneng kene dadi demang. Saka Sinun Prabu Basudewa supaya momong kowe aku dikei bumi Widara Kandhang kon momong kowe kabeh. Mongko aku demang nek nganti duwe anak kok begal. Terus ngerti wong negara kowe dihukum wirange kaya apa wong tuamu iki kok engger. Bapa demang ora tak catet kok tadi. Bapa Ledalan kok lali ya. Bapa Demang Sagopa. Merga apa nek aku karo Kakang Udawa Kakang Kakarasana dadi begal pancen tak akon. Mergane ngene Bapa. Negara Mandura terutama kamangka ana kasatriyane Kangsa Dewa kang dina iki santai Pak, lah iso lali jenenge wong kok. Bismillah. Nah. Dina iki mesti apa? Pajek-pajek iki do diundhake nganti para kawula do nangis, do njerit kabeh. Ora seneng aku watake wong negara nganti padha nekak guluning para rakyat kang dina iki padha sambat ngawara. Mula Kang Sengkema tak begal anggone njali dhuwit marang rakyat tak begal tak jaluk. Bareng tak jaluk duwite tak kekek rakyat meneh. Mergo aku rumangsa mesake kawula iki padha tangis, padha susah anggone golek pakaryan wis ora ana, dhuwit ya ora ana. Mula saiki campur sari ya do ora ditanggap, mergo nggo nanggap ya ora ana. Umpama ana ya dinyang ping 7. Mula iki 4.000 do dinyangi mergo ya saking ora enek. Ning aku ora cocok kowe. Nek kowe iki sinadyan to dadi wong kene iki. Wong Widara Kandhang. Catetno. Nggon-nggonane dadi ben iso jelas ngono lho. Mula Kang saka mangkono nek kowe padha kaya ngono kuwi aku isin kok ngger. Narayana, Kakang Udawa. Kene wong seragam kowe men negara. Yo digoleki. Hop. Tretek tak ting. Oh, ngono. Wah, wis. Wah, kendange goblok. Nyambut gawe. 6 ping. Rindu mangawur-awur-wurahan.
tengarane ngajurit kang meguru kangsa tetekat ya butula ora panjirit ing turangga esti ora panjirit ing turangga esti diambyak laku seragam iki mesti Wanegara. Para nyata aku saka Sengkapura saka negara ing Mandura. Murang tata patrapmu wong Mandura kowe ningkes karo rakyatmu. Kabeh mbok undhake pajek apa wae. Nganti padha tangis gulung rakyat Mandura. Aku ora trima ndi sing gawa tinggalan kene. Loh, kowe sapa? Bocah Widara Kandhang jeneng Kakrasana. Emping lorong kincah pati bakal njaluk bondo sing tak jaluk para rakyat. Mbuh ora idep watone Gustiku padha seneng ngene bakal keceh bono dono. Pokoke duit ki apa jenenge? Raja kaya. Raja kaya kewan kok kowe iki meneng kene ora mudenge meneng wae. Raja kaya ndase. Yen ora ketuku toculke apa ndas mlak gateng. Wah, kelakon gebeng kulmu dina iki.
Gatri sangka pirengu ori nenggol ginembit gambit doseng retmening bawana ya kitu kang meleng ati ya kitu kang ana sing tias ya kitu kang kudu garing kakerasana kowe Udawa kuwi wong negara ya ngger aja mbok bacutke kowe gur wong ijen ora ndek kanca ora ndek bala mongko wong gor ki balane akeh tentarane akeh wis aja to bacutke Narayana kakerasana lan Udawa nek ora mat wong tuwa lunga saka wirte kandang mangkat tak ting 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 manjing goro-goro. Kira tak ngonoke ora ndang bar. Soale wis mulene wengi kok dadi jam 10 lagi ceramah kok dadi ya. Engko ora kudu entek wayange lho, Pak. Ora sok mbahmu kuwi. Oh iya. Gara repat pono kawan repat ki sebenarnya gak awake dhewe ngerti pono ki ngerti kawan kanca kumpul sing pangerten mula Semar Gareng Petruk Bagong miyos Banyumasan toleng nung lah detok
sing aran Lugot Samir tegese Cancut Taliwondo. Enek sing aran Badranaya Badranayah tegese Sang Hyang Nur. Cinta dateng iman mukhlisin lahudin aja dicampuri apa-apa niku Mbah Semar. Dadi pamonging wong Jawa ki Semar Badranaya, mula Mbah Semar iki tansah nindakake rukun Islam Semar. Seni nggih do mboten betah masalah. Benten nek kula jaman TK TSD ngoten niku ceramah ki napa nunggu kiai ki namung dikei padasan, Pak, karo karak gaplek ngoten. Angger kon wudu karo ngombe man karak gaplek dhisik. Nek saiki nak napa-napa enten. Terus saka snack rampung wingon. Terus es. Pas ceramah ngantuk. Lah wis niki wong Jawa. Mula wong Jawa saiki ndonga kan do rampuh. Lha nek jaman biyen ki nuwun sewu nggih. Bismillah sing ndongake kiai ampuh. Wong tirakate kuat to, Pak. Mbah Mansur Popongan ki nek nyuwuk santrine mung bismillah mari ya le mari. Mbah kula niku umure pinten 119 tahun. Kiai kuno. Mbah kula ki jaman banjir bandang Solo niku saged ngambah banyu, Pak. Ning namung ngenten iki banyu dadi mboten asal. Aku ora ngapus dadi mbahku iso mlaku dhuwur banyu, mbahku padahal umur 119 tahun. Iku sakmene kok ya dadi ora. Niki tenan jaman biyen wong ampuh-ampuh. Cara ngaji dalil mboten godak. Tapi tirakate kuat, atin sambung Gusti Allah. Wa anak mbiyen ki ajeng mangkat teng kutha, disuwuk didoni mbon-mbonane. Selamat cuh. Mbah Lim Karanganom, Mbah Lim. Niku nek nyuwuk wong nggih namung didoni. Cuh, wuringas. Do mang apa tak idoni? Modar wong itu bacen kok mbok ulu tadi. Lho, idune wong biyen karo saiki beda. Tirakate kuat, riyadohnya kuat wong biyen iki. Ampun sok nyepelekke wong kuno. Wong kuno ki wong hebat-hebat. Terutama wong wedok ki wong hebat, Pak. Wong wedok kaya ora ndek dosa, Pak.
Lah wong wedok ora dikapak-kapek nesu dhewe kok. Ora gregetke kuwi. Masakake ora dipangan, ngono muni-muni kok. Ndang mangan. Cangkeme lara piye? Coba. Ngono nek dipangan akeh ngono wong kok suruh badhok lho coba. Dadi wong wedok iki nganyelke tenan. Mula kadang wong wedok wong lanang-lanang sok cepet mati mergo yo disentak-sentak wong wedok kuwi. Mbok kira rada rene to Cah. Dadi aja dodo ngono. Dadi anek obo ki ora iso ngono. Dadi kene ngopo to? Ora nek ketiban wayang. Dadi rada rono. Ayo iki ida bareng ae. Lho. Ken anu karo Sumiran. Ini rada cedhake dadi marep rono lah kaya wong liya ngono lho. Dadi sak klep iki rene, dadi aku obo ki ngerti ngono lho. Penyanyi nggo tas ya nggo adah apa kaya nggur bayaran 300 kok ngendo. Ya gini. Marepe rono. Ayo Ken, marep rono. Ya ngene. Pindah rene. Ora pindah kene. Turuk. Lah. Kan demes nggih Pak nggih. Dadi dalang iki ketok iki duwe kanca ngono lho. Mau dalang karo sinden kok Tosuro karo Sukarjo kan yo kedoan. Lah ngene kan nemke ndas-ndas kan ketok dadi sindene ra njoh turu. Dan penyanyi kok kaya wayu kabeh ngene lho seneng Pak. Jadi ternyata Sekar Langit iki nggawa penyanyi iki yo iso melek kabeh. Kulo nate Pak, mayang pencepu ki yo jenenge bayaran sithik. Nggo pesinden ki yo setengah tuwa. Ya dimuring-muring. Wala pesinden mambu lemah ngono gorene coba. Lah wong sekan kono cepu iki 10 juta lho apa iso dindum. Kuwi nek kanca wegah. Wayangan Pak. Tak gawake bangsane yo wong eli-eli ngono yo. Wong drep-drep ngono yo. Ya aku kan danane selama ini iki tak jak kabeh cah telu iki. Tur melaku tekan kono 8 yuta ngono lho. Nek diundang lah ora diundang kok umpama diundang dadi. Pokoke aku nek mayang saiki pokoke gur iki tok. Mbok aku saiki wayangan ora nggawa yoga dhewe ora nggo gamelan dhewe. Cukup niki mawon. Dadi somben nek jenengan ajeng wayangan nganggo kelir. Nggih niki. Campursane nggih niki saged, Pak. Mboten sangge wira swara wong jenenge wayangan iki kula mawon. Dadi nek ya tetep tak jak kowe. Lan tak ajak reng, tetep tak jak kowe iki wis ngerti karakterku dadi tes-tes ngerti kok. Mula iki nek melu aku iki aja dolan HP. Dol ngono dadi nek. Mula niki mula duwe anak kujang nala wigaring nala khairon mamih kebecikan. Artinya apa? Wong ki nek pengen dihormati wong ya ngurmatono wong liya. Falsafe Mbah Gareng niki. Digambarke tangane ceko. Ora colongan, sikil gecik ora mlaku maksiat, mata kira ora tau nonton barang sing elek-elek. Niku Gareng. Ngono Gareng falsafah sing sae. Sinadyan to ora berjaji wonge, Pak. Ning nyenengke. Dadi nek nyawengke aja kesinge. Ketoke Gareng ki elek, ning atine ya elek. Dadi lho niku ambak, iki tirakate kuat lho. Mbah Gareng pernah nyabrang Bengawan Solo. Kemambang piye? Kok kemambang? Iki sanggit kok kemambang biasa. Ki lagu kok ora ngerti sanggit kok doan. Jadi
Bob. Kowe iki ora krungu, Mbak. Bob iki mandek ceramah sik ngono. Dadi ayatnya cetha jelas. Innal ladzina qalu rabbunallah sumastaqamu tatanazzalu alaihil malaikat alla takhafu wa la tahzanu wabshiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Nabi dawuh mangkana akhiru kalamuhu la ilaha illallah dakolal jannah. Sing sapa wonge kok iso ngucape kalimat niki mlebu swarga. Allahumma itu kawane enten kalih. Dadi niki mboten medal. Entian jam kan. Ya niki. Niki Bagong kalih Petruk. Bab tanggoin batka Petruk patruk tinggalno sira. Wujuruha wa taqwaha. Mboten ngangge lagu. Kok ndak salah jam 12. Mesake sing jagong jenengan pun kat wau kok mesake. Mboten menapa lak kowe. Lah aku Petruk kalih Bagong niki merga napa saking apike saking nikmate mula Mbah Petruk niku nuwun sewu pernah dendang Semarang. Klintong ngono kae lho. Lah yo goyang Semarang kupingmu, goyang Semarang. Ora dendang. Klintong teng-tong. Ngono kae lho. Kuwi jenenge goyang Semarang. Nek dendang Semarang ora ngono kuwi. Kowe nek ora mudeng do meneng dadi. Ya. Heeh, nganggo gamelan talak-talak. Kur lho, Cak.
kadang kasor lan pajare poronan ning gegono Kakang Udawa ayo nusul Kakang Kakarasana karo Kakang Narayana. Ora entuk awake dhewe kudu menunggu ning kareng Patisan ora Kakang. Ayo Kyai Semartutna aku goleki Kakang Kakarasana karo Kakang Narayana. Nalikane amit dosang retnaning pawana ya kitu kang walang ati ya kitu kang ana sing tias ya kitu kang kudu garing Hong wilaheng mayong sidam sekaring tuh baunangen Kakarasana aja bocah cilik teka titiwancin nggih kowe dadi Nalendra besok ana negara Mandura kang ganti Kang Rama senjata alugara karo nenggala tampar lho nggih
ngaturken Gung panuwun kulun. Pun dikul pamit. Taman dene kondor makan panjenengan ulun gareng. Kedhuwuren niku, Pak. Ya lha wong pel asri rengganing kunung teretaning balumbang bening samono pas sik rokokku nduk rokokku ken rokok Rokok iki kan ganggu wong turu. Asri rengganing kunung tertane palumbang baling sekar jinambangan enggak bapak ikang sari Yayah Taman Arga Suka unggianing unjwaning putri mandili Narayana aku begawan pot Pomonaga Patmonaga wis kowe aja ngece cah iki angel lho masamu mula dina iki maragake kabeh wis tekan titi mangsa kalane tanpa ana wujuding cakra baswara lan kaca maisan lan uga jenenge Kembang Wijaya Kusuma lan Kesawa tampana ngger Paman Surati mantra Arkerti windu wau wonten dawuh ngger Kangsa Dewa blabar kawajincang wis samapta ayo nek enek bocah bule lan bocah cemani pateni sisan ngestuaken dawuh Wah!
Pateban wujuding Nenggala karo Alugara karo Cakra Baswara karo Kaca Maesan karo Kembang Jayakusuma karo sijine kuwi mau. Ha diatur. Nggih Kakrasana mandhegir. Sagupa nuwun inggih sinuwun kula ingkang abdipun Sagupa. Kula badhe matur sinuwun bilih putra jenengan sampun walagang gedhe dewasa kula atur unjukaken kula wangsulaken kaya ngapa anakku kaya ngene Sagupa. Menika sinuwun kang putra menika Lara Ireng menika Naryana menika Kakrasa menika Udawa. Bapa iki ning endi? Iki ning kraton ya ngger ngerti ya ngger kulup Narayana Kakrasana Udawa lan kowe Lara Ireng. Do meneng wae dadi ben iso mikir. Lah kowe aja anggere salah sithik ngono ya aku malah mumedhas ngono meneng wae. Iki waduh. Wah, iki anak-anakku Sagupa. Inggih menika Kanjeng Rama. Iya nggih. Aku bapakmu mergo aku dhisik duwe bojo 3 cacahe. Ngerti ya? Dhisik ana jenenge Dewi Amirah kuwi sing ngeneke Kangsa Dewa. Mergo kae jane ya anakku. Ning dhisik ana wong sekti mandraguna jenenge Prabu Gwara Kangsa. Kuwi iso membo milih aku. Lagi mbobot kira-kira 15 dina. Wong dhisik aku tak nunulke nul kok terus dadi. Lah terus bacotke karo Wara Kangsa kuwi terus anak-anak Kangsa Dewa kuwi. Lah nek anakku si sapa kuwi? Kakrasana. Kowe patutan karo ibumu Badrahini kuwi nglairke kowe. Dene Dewi Mahendra nglairke Dampit yaiku Narayana karo Lara Ireng. Kowe anakku ngger tak kudang-kudang, anakku si Bala si kuwi Kakrasana kuwi. Ngantar Baladewa kowe do meneng wae to. Wong jagung ki do meneng wae dadi aku tak iso mikir. Aja diurak ngono jenenge wong ki duwe lali kok malah ayo ngono malah don. Mula kang samangkono titi wancine teka titi mangsane besok bakal tak kudang dan Nalendra Sekti Mandraguna anakku ngger Kakrasana lan besok ana lakon adeking Nalendra Ndrawati mungsuh karo Prabu Kala. Ya wong do nyauri dhewe-dhewe Kala Kresna. Lah besok Kala Kresna ki matine karo Cakra Baswara. Lah besok kowe mapan ning Ndrawati yaiku mungsuh buta jenenge Kala Kresna. Lah Udawa kowe iki ya anakku ning patutan karo sinden dhisik. Mergo jaman semono ki aku rung duwe bojo seneng nunggat kerawitan, nanggap kerawitan, nanggap campur sari. Lah terus
ana penyanyi ini rada mlelo, rada ayu, terus tak nunul-nunul terus metu kowe kuwi. Mula kowe iki ya anakku. Waduh, kula nggih anak ratu, anak ratu. Besok tak kudang nek nara dadi ratu ning Ndorowati menengo wae. Kowe esuk dadi patihe. Ya. Lah nara iki si Rara Ireng iki, Nara Ireng menengo wae. Rara Ireng iki sampean dadi bojone wong Sekti Mandraguna. Dadi ratu bagus sing jagat jenenge ya kuwi. Ya. Wes semene wae. Aja mbebat, aja nuruti wong-wong. Ndak ora rampung-rampung. Kowe timasmu medasmu anggerane udah wang lah kowe ndak malah ora iso mikir. Iki wis bunek pikirmu. Wes rampung. Donga selamat kabeh. Bon, wes. Mulai. Tata cara Raden kanthi prayogi lan saestu sepisan malih pamangku kati ngaturaken panuwun ing tanpindan kunjuk para panjenengan ingkang sampun kepareng rawuh rika lenggan dalu mriku lan kundur para panjenengan tebih saking raos panundung namung nderekaken